beku ae HP niku. Kok yo ora udan pirang dina kok. Apa sih kaya mbuh nah. Tanduran bonceng kuwah ora iki ya. Duduh. Bih. Lah wah gedine sakmene iki lho. Tak bayek ndlondong ngene iki. Kok ya ora konangan ngono lho. Ngerti yang ini tak sayur ket wingi-wingi. Ini ki wis tuwek lah. Gedine. Yo alah mane-mane ra konangan. Lho. Aku bodo wis ra bingung nek suket beruh ngene iki. Kadang sak neneke bongkor ya Allah, pasan. Yang ini kadang ora ya. Oh lekai HP ora ya tak kon nelpone anakku. Oh malah ra konangan ngono lho. Gedine kaya mbah malah. Oi, Boncengmu akeh gedhe men wae. delok niki lho gedine sak. Masa Allah. Sakmene gedine iki lho besen ra konangan lho. Oh HP ora sampean. Gowo lah piye? Aku nelpone anakku ladang sak nene bongkor kabeh. Sek. Lah ra ketok iki lek nang panasan. Yuk ngiyup ning kono yuk. Ayo. Soalnya HP ku ki redup banget gak ketok iki ayo rono ae. Kono yuk ngiyup ning kono ae. Nang yo kene lho. Panase yuyu. Ya. Panas ya. Ya merong go banyu sampean. Belum seperti ladang koyo alas. Ini disemprot ora mati lho yuyu. Tapi urip meneh lho ya wis mulai. Ya penake dikerjakne ae lho ngono kuwi iki. Oh iya si Daniel nelpon ki ora iki? Oh, tolong telepon Sek. anakku. HP niki yo wangen lho iki. Aku kira Semen to? Sik to ora ketok lho mripate. Piro Mbak nomere Mbak nek semen Mbak? 0852. Heeh. Iki wong ngomong itu. Cepet kok malah. Ben kindang rampung lek. Matun karo lek nandu iki lah kok malah. Pele. Kayak ya nyapon neh tun kayak gitu. Heeh. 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 Ya wis sik. Lah kok malah dopo karo wong kayak iki ya nyapot jane tun iki. Kok ya ora mikir megahi saset kayak selak. Mulai atus sore kayak nongkrong nang omah dolanan HP apa-apa. Iki bocah kayak jantun iki jan. Tun. Ada nang ladang ngate kopis ngate kopis kok ngene kok malah dolanan HP ku ae HP niki. Ladang kok mah dolanan HP tok. Aduh, keringet ngate kopis koyo ngono wong atus koyo ngene iki. Wah, aku ki jembleng serenceng rasane kowe iki, Tun. Lah aku ki nelpon ke anake Mbak Ri iki lho. Nah, nelpon kok jeneng ladang pengen megahe. Lah dijaluki tulung masa ora gelem. Alah njaluk tulung yo nang omah. Iki barang njaluk tulung yo iso nang ladang njaluk tulung kon nelpon. Yo nelpon iki nang omah kono lho. Lah butuhe lho ning kene. Ampun Tun, aku ngrasakne kowe iki jembleng serenceng rasane. Serenceng ra terang-terang. Men aku ngatakne karo kowe Tun. Lah butuhe lho ning kene. Ladang karo HP ganting sing ngono kae wis karuan wis ora sah upah HP-an kowe rasane ya HP bosok sisan. Wong kok malah wis negur HP ane nang ladang ngomongnya nang ladang megahi kancane megahi nganti keringet. Wobes. Ditinggal sedilu teh geger lho wisan. Wis kindang megahi kono malah. Iya ya. Wong kok megahi kok malah. Kurang ngono ek. Kurang ngono apa ladang jangan bulan HP-mu. Rusak ora ya? Oh guys, aku lho isih. Oh, piye kok rusak? Rahno garangan ki yo. Kurban teh wis HP-ne ketap-ketip malah. Lah, Murup ora? malah mati yo. Ya Allah, piye? Iya ki yo malah mati sak ki. Ora urip belas malahan yo. Ora murup. Ah, biyene. Piye yu? Bene lah ben wong yo bingung wong ora ndek HP ya lho. Saya balik ayo. Malah marai males nyambut gawe. Ya gerak aku yu. Wes aman-aman ra apa-apa.